Sindra Tari Ramayana dipun gelar salebeting gelar budaya Dusun Sembung Desa Sendang Tirta Mberbah Sleman Ngayogyakarta. Elokipun paraga salebeting sindra tari kasebat inggih warga piyambak wiwit saking lare ngantos tiyang sepuh. Sindra Tari Ramayana inggih sampun nate nampi tandha pangalembono saking Guinness Book of World Record minangka pelakon pagelaran ingkang panjang piyambak sadonya. Awit kawentaripun pramila kathah wisatawan ingkang dateng kangge ningali lampahing pagelaran. Bab menika njurung masyarakat Dusun Sembung kangge tumut cawe-cawe memetri lumantar gelar budaya. Sindra Tari Kasebat inggih pucak rerangkening gelar budaya Dusun Sembung ingkang lumampah tigang dinten kanthi mitontonaken maneka kagunan seni lokal. Puncak acaranipun menika wonten Sindra Tari Ramayana ingkang ugi sedanten pemain dipun nampahi dening warga Dusun Sembung. Mangke kalajengaken puncak acara malam ini menika ketoprak Mataram kanthi lelampahan winasono lagi janji. Gelar budaya menika mboten namung dados sarana kangge guyub rukunipun warga kemawon nanging ugi ngiras memetri budaya. Pramila warga ngajap gelar budaya kados makaten saged dipun gelar malih ing taun candhakipun. Menika saged bubung saged mokok remen bilih warga masyarakat menika bubung menika bubungkan akan gelar budaya uri-uri kabudayaan Jawi salah pertanyaan paling bawah kepala dusun sangat gelar budaya Dusun Sembung menika inggih sawek sepisanan dipun gelar lan nampi panyengkuyung saking pemerintah daerah lumantar dana keistimewaan DIY. Hari Atmaja Jogja TV.